Kenane repot cara parmak kok ndungaren gak njaluk. Yo ning Atka. Kok gak njaluk? Talilan. Saiki narana ya. Iki apa rono trae. Aku mah ngakon Mbak Min ikut sih. Piye? Katakan Klambi. Kaos apa? kaos sendet kok. Ketahu kok bengi Mbak Min. Acara apa? Ini kok entek bengi. Kat. Pelanggane awan-awan iki lho. Candi, Dek. Lampau. Ya Allah, Rehan. Iku sapa? Ya. Ane Mbak Kes. Nggih. Alah. Wes aku candi ora nyawang Rehan. Oh. Pak Inggim. Gele. Karepe dhewe. Par. Lagi noe. Ah. Ayu. Takdir ilahi, guys. Ayo ibu parasi ngono je kurang piye le. Iya. Apa? Klambi. Kok ijo perembakan dadan apa bagon ndi e? Jorong sapa nih? Mbak aku mbok tokno wae. Karena lagi ana bakule ora ketok raine kok. Jare sapa nih lekmu? Lho, nang ngono. Enggak ya. Lho tak. Sedot. Iku sendoke tak ning jok wae lekmu. Ya. Nang jalo lagi sedot wae. Iki ben ning kene aku. Wah, mbaknya udah. Masih ya. Halo Dupi. Jan. Mulai, guys. Wonge medhit raine ora oleh ketokno. Kalau ketokno raine li. Halo, guys. Kenal lu. Ya, Dek. Ayo. Mulai wis oleh, Kak. Cekli, Dek, aja pateni. Apa ini jawabnya bumi apa ini ya? Aja. Oke, sengaja. Ayo mami tuku es dan ngumpan. Iya. Seneng nih lekmu lah aku ngono lah. Mangine yo rene sak, bisa pani. Kayak ngone maca. Kayak ngene. Neng omahe maca. Ya. Anggur ju. ما